warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Monggo kita witi atas biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat putra iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wadaniyat putra iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat putra iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan kepanggih malih.
setiap ada yang medaran boten ketinggalan sifat-sifat Gusti Allah diikuti katutnya kersane kan tamliku boten wonten keakuan ten kula jenengan sehingga mengke weruhe awake dhewe sing meroh nggih Gusti Allah ngaten niku sing mahamne nggih Gusti Allah sehingga aja ngantek kula dereng paham kan sanes kula sing mahami jenengan kula dereng ngerti sanes kula sing ngerteni jenengan lah mula sangken niku nek jenengan niki gumantung ning kula niki sing salah kan niku lah gumantung ten Gusti Allah nek awet iki mang sekabehane gumantung ning Gusti Allah lah mungkin nak difahami kali Gusti Allah mungkin dingertekne kali Gusti Allah ki apa tapi nek jenengan gumantung ten kula lah niku sing bare bingung kan niku bingung ngeten sehingga jenengan boten saged nampi napa sing kula atur niku lah niku lho lah karena apa jenengan gumantung kula tapi nek jenengan gumantung ning Gusti Allah lah mangke benten dan niku dibuka mawon sedayane sinten awake awet iki mang gumantung ning Gusti Allah iki mati ngerti lan difahami kali Gusti Allah lah insyaallah temen niku kados kula jenengan sedayanipun Gusti Allah kula tak ngerti jenengan paham mboten dah genah niku karena apa melampaui mriki sanes jenengan kula paham Pak sanes niku kula ngerti Pak sanes karena perkara niki pun dilampahi kula jenengan pun nglampahi perkara niki sedaya nggih pun nglampahi karena tasik terhalang kali pikiran awake dhewe sing niki mangku mantung ning wong dadi rumangsa gurung nglampahi rumangsa temen niku wau gurung difahami kali Gusti Allah rumangsa iki mang gurung dingertani kali Gusti Allah ya pada hakikatnya apa yang kita dengar ana ing wedaran niku napa to? Niku kembali ke Allah. Sehingga kono iki mang ngilangni rasa lan pangrasane awake dhewe. Sejatine nggih Allah ki ambak niku sing munculne, sing ngertekne, sing pahamne. Nek kula jenengan tasih gumantung ning ciptaane bingung Pak niku. Bingung. Bingungnya kan jarene iku ngene. Kan ngoten. Jarene ngene. Lah iki lho. Lah nek kene gak tembung jare meneh. Dados pripun lho jenengan pun ngantos ngikuti omongan kula. Lah niku sing kurang pas. Kula niki nggih namung mbukane dalane jenengan. Kerasa jenengan mengke mlampah ambak. Sehingga kok gak gumantung. Gumantung ki jagani, kan ngoten. Jagane ning ciptaan. Tapi nek iki jagane Gusti Allah, langsung ten Gusti Allah. Wis gak rasa meneh. Nah kono keadaane yo gak bingung. Yang balik meneh ning imane awake dhewe. Sepiro imane awake dhewe. Lho kan ngoten. Lah karena apa?
Iman temriki tasih wonten akal, iman ten akal, iman ten ati, iman ten lesane. Lho kan ngoten. Dari iman kan ngoten, iman ten rasane, ten kulite. Dan iki gak cuma aku roh iki mau imani. Iki nggih iman. Awet iki mangarani kopi utawa teh, iki iman. Iman kali napa teh wujude teh. Iman kali kopine kono wujude kopi. Nah iki adik iki mah iman kali akal wis ngomong. Kono kenyataane ngoten. Lah ta meniku mboten wonten wujude tapi ana rasane. Dadi iman ning atine. Diomong wujude kene enek rasane. Iku ya cek bingung nih juga. Tapi nek kula jenengan iman kalih Gusti Allah, temeniku tumuju ana ing tauhid maring Gusti Allah. Dadi nek kono ora manggon ning lesan ya ora manggon ning akal ya ora manggon ning ati ya ora. Lah krono adik iki mang ning ndi? Ning sekabehane alam donya saisine. Ya niku. Lah iman tem niki uga diucapne utawa dirasakne nggih mboten. Nek jeneng akal utawa ning ati kena digambare ambek kena dirasakne. Sehingga apa ngene jeneng iman ayam kan ngono. Apa yo ngene jeneng iman dipenakne kali Gusti Allah. Apa yo ngoten? Kan biasanya kula jenengan ngoten bahasan. Padahal nggih mboten ngoten. Lah ta meniku pun mboten wonten penilaian malih. Adik iki gak iso nilai piye ta iman ning Gusti Allah. Karena apa niki pun sekabehane. Ya iman ning ciptaane, ya iman sing nyiptane. Lah ta meniku mangke mboten bingung meneh akal panjenengan. Lah wedaran sambat dina kula jenengan mirengne iki mang nuntun ten rohanine kula jenengan sanes ten akal. Sehingga kalih akal atau diakal niku mboten kenging. Karena kan tem niki sanes ilmu gathuk ning ngoten sanes. Napa niki wau sedayane disalehne. Sedayane. Nah, iki mang cek komentar, berarti ya guru disalehne. Nek adik iki berontak, guru disalehne. Berarti pripun sombong awet dewi. Yo bolak-balik iki mang wis sakabehane kagungane Allah, sakabehane kersane Allah. Iki yo basare Allah, iki yo kalame Allah, iki yo same Allah, iki yo uripe Allah. Tapi awet iki mang sik mandek ning akalan ning ati, dirasakne. Nek dirasakne engko milih sing penak. Lho kan ngoten dirasakne. Nek ora penak ora gelem. Lah ta mriki kula jenengan lepasen. Ana ing akale sing manggon ning atine telene kabeh. Nek idalane sedawa ya niku pun mboten wonten undhek-undhek maneh ning atine kula jenengan. Nek kula wis kene beda-bedane nek kali lintune. Tapi nek iki ning ati engko rumangsa
Aku jek kurung wayahe kok kono. Kan maling ngono. Aku jek ning kene. Kowe nek beda-beda. Nah supaya melampaui kulon jenengan temiku wau aja enek rekayasa ana ing akalan ati. Disalahne kabeh. Nah kono wis enek kudune ngene ya ora enek. Sing apik ngene nggih mboten. Mboten. Pun sak sire jenengan nglampahi napa niku nek kula jenengan niki ugemane atau agamane Islam gonilane kono ya ditenani Islam iki mang. Diwujude ana ing salate, diwujude ana ing mujine. Sehingga bahasane niki muji sanes zikir malih kan muji. Kono zikir iki mang ya kayak penafsiran nggih kata enak sing disebut enak cuma ngiling ya kan giling-giling atau disebut sehingga nek kula jenengan pun muji maring Gusti Allah kalih sifate kalih asmane nah temeniku wis genek rasa malih nggih wis genek rasa keraguane kula jenengan nalika ing lampahi sehingga napa sedayane wau pun disalehne rasa-rasa ten maneh kula jenengan iku wau pun disalehne sedaya dan pikirane nggih pun disalehne nah ta mriki nyalane bukan napa niki mang nimbule aras-arasen nggih boten nek tasih nimbule aras-arasen iki jeneng akal nah iki mang jen timbule males iki jeneng akal sedaya niku lah sing disalahne iki napa to ajane sing disalahne niki keakuan nggih namung niku keakuane tok salahne nah iki mang berpikir disalahne kabeh sehingga apa gak duwe apa-apa mboten ngoten. Wong alam donya saisine iki mang dicipta kalih Gusti Allah kanggo sapa? Ya awake dhewe. Kok gak iki mah disalahne. Mboten. Ya tapi iki pun ngatos panjenengan salah menafsirkan. Wae kerja ya kerja tadi nih. Oke enek males kan. Malasnya kan krono ten otak sudah tertanam temniku wau sedayane kagungane Allah. Ya apa kerja? Sedayane nggih pun dikarep Gusti Allah apa kerja? Baik, iki mandeng ning akal iki. Mandeng ning akal. Lah padahal temniku wau sedayane rezeki pun digelar kalih Gusti Allah. Kala ono. Sipun rezekine. Nah niku. Lah kok adike mang enak-enak temu-temu. Dikira langsung teko. Itu sakit. Saya tak masalah terus tadi. Ngene. Dia apa ya sing di bojo sing di bojone. Pak kok ora kerja yo kesane Gusti Allah ngeten e. Jeneni ya, mboten ngoten. Sehingga sing disalehne temniki keakuan sing manggon ning akale awake dhewe, keakuan sing manggon ning atine awake dhewe. Gini ku sing disalehne. Wadhe ya bangga kumpul kanca ya bangga. Awor kiwa tengen ning tanggane ya bangga. Karena gak nyepi awake dhewe. Lah mula sanga iku ana ing wedaran iki wilayah apa sakjane wilayah? Niki wedaran wilayah rohani. Nek wilayah rohani iki aja dihubungne ambek otak. Iki mang aja dihubungne kalih ati. Iki pun benten nih. Sehingga napa iki kene hubungane karo pekerjaane dia rene, oke enek. Aja dihubungi. Iki ya kene hubungane karo tangga-tanggane awake dhewe.
Kene iki yo kene hubungane karo kerabate awake dhewe, anak bojone ade ora enek. Mboten nonton. Nek akal kalih hati, lah niki mengke wonten hubungane. Nek niki mboten. Niki wau rohanine kula jenengan kiambak. Nah supaya rohani mengke melampah pripun temen sehingga difahami riyin. Karena temen iki sanes kefahaman sing memahami niku rohani niki mbak dudu akal gitu. Dudu hati itu. Sehingga cara bahasane saya kan ada kimang rekreasi. Rekreasi ning rohani ini. Oka rogone sing rekreasi enggak, tapi rohani ini sing rekreasi. Ya temen iku jenengan yo gak krasa nek rekreasi. Tapi temen iku wau wonten labeti. Labeti ning awake dhewe iso ndadekne apa? Iso ndadekne nek iku wau iso ngendhalekne akal lan ati. Lho nunggu. Temen iku nggih. Akal dikendalikan, hati dikendalikan, nafsu dikendalikan, ego dikendalikan. Siapa yang mengendalikan? Rohani. Nek pun terkendali sedaya, ya otomatis meneng. Kan ngaten. Bukannya hilang, mboten. Meneng. Nek wis meneng kaya ngono, nek kono wis kena pemberontakan ning Gusti Allah, nek kono wis gak protes-protes kali Gusti Allah. Sehingga menenge awake dhewe iku lho fil jannati kuwi. Panjenengan manggen ten pundi mawon niku fil jannati. Jannati iki nikmat sing diparing Gusti Allah. Adiki mang kerja iki yo nikmate. Adiki mang jagongan karo keluarga iki yo nikmat. Iki mang jagongan kalih tangga yo nikmat. Adiki mlaku-mlaku atau rekreasi ning iki yo nikmat. Lha iki lho jannatine ta mriku. Sehingga nek kono wis enek suudzon malih kalih awake dhewe. Nah suudzon bukan wong liya enggak awake dhewe sing timbul kan awake dhewe sing nimbul. Iki mang ning jerone atine awake dhewe. Suudzon ra penak gak cocok kan. Alhamdulillah. Kados iki bab sanes bab kulit malih. Sanes bab kulit sanes. Saben iki awake dhewe wis enek. Sehingga sebenarnya kita enggak bicarakan awake dhewe enggak. Siapa yang kita bicarakan? Allah. Allah sendiri itu. Karena kan enggak pedangu kalau jenengan ngoten iki. Jadi sudah melampaui. Artikan wis melampaui ana iman arafana saya niki sampun. Sampun to niku. Sampun niku. Gejolak-gejolak ning pikirane, gejolak ning atine. Ya sampun lampahi sedaya. Sehingga kan rasa-rasa sedaya niku wau lerem sedaya. Dene apa iki masih bergejolak kan. Berarti
Kalau jenengan tasik jalan di tempat. Ya kan ngaten. Jalan di tempat, enggak mau maju jalannya. Enggak mau ke depan, jalan di tempat. Ya karena apa? Ya mungkin selama ini kita bingung juga. Ajane iki mlakune piye kan ngaten. Sing dilakoni iki mang opo? Padahal napa sing diwedhati ki wau perkara sing sampun kula jenengan lampahi. Lah karena apa? Ya sagete ngomong kan perkara pun kelewat ya. Pun kelewat. Nek perkara iki mang dereng dilewati, dan nek ngomong piye? Nek cerita iki mau apa? Kono kok nek cerita. Nah, supaya ke depan nih kan. Kalau jenengan lampai ben gak bingung. Kok kono iki mang gak goleki cara-carane piye. Yang kita bicarakan siapa? Allah itu sendiri. Bukan kita lagi, bukan Allah sendiri. Sehingga kono kena carane. Kenyataannya ya pun mireng. Penyekseni. Ampun. Nah, tapi aku kata mungkin apa malih? Ya percayane Gusti. Sehingga kono dudu ucapane utawa rasane. Jika wau nek sedayanipun Gusti Allah, sedayanipun disalehne ten pikiran lan ten atine kula jenengan pun disalehne sedaya. Sehingga pripun omongan iki lho pun wujud syukur, krungune ya pun wujud syukur, deloke kula jenengan pun wujud syukur, meneng lan opahe pun wujud syukur maring Gusti Allah. Sehingga kono wis kena nyalah-nyalahne meneh. Lah kula jenengan wau ana ing awal sifat 20 diucapne. Nek teng niku kan mlebu ten alam sifate Gusti Allah sing kalih dosa. Sehingga kula jenengan boten wonten. Sing diarani ilmu nggih boten wonten, Pak. Sing diarani kekuatan nggih boten wonten. Sing diarani urip nggih boten wonten. Boten wonten sedaya niku. Sehingga kono adi gak iso ngaku-ngaku duduhne. Kakuane adi niku mboten saged. Pinter maca kaya ngono, pinter memahami niki ilang. Pinter ngomong niku hilang semua. Nah, sehingga napa kula buktine awake iki mau iman kalih Gusti Allah. Dadi iman ning kene gak diduduhne utawa diucapne supaya wong liya krungu nggih mboten. Mboten. Krana imane awake iki mang sekabehane alam donya isine ora ning akale tok utawa ning atine tok enggak. Sekabehane meliputi sekabehane. Dadi napa kula jenengan ngucap lafaz asma Allah lho niki pun memakili ten alam-alam niki pun memakili. Meskipun ten alam roh gini Allah, ten alam misal nggih Allah, alam kandungan nggih Allah, alam ajsam ngoten niki nggih Allah. Alam barzah nggih Allah, alam kubur nggih Allah, alam akhirat nggih Allah. Ya kan ngoten. Jabone ya Gusti Allah, jerone ya Gusti Allah.
diringkes Allah. Diringkes ta niku. Juga diki mangucapne muji maring Allah, Allah, Allah lho. Muji sekabehane alam ciptaane Gusti Allah. Sing kono-kono awet dhewe wis gak krasa nek adiki mangucap lho gak krasa. Karena kono wis gak ning rasa. Kono ade wis gak nggambari meneh. Kenapa? Meliputi sekabehane alam donya sak isine. Zahir lan batin. Nah, iki wis manggon nek kono, makom ning kono. Gak kena, Pak, panjenengan iki delok iki gak kena. Kenapa wis kene? Karena kena didelok nek kene jek enek karep. Lho. Dimunculi keakuan iki enek wae. Didelok wong kena. Oh, karepe ngene, karepe ngene. Tapi nek kula jenengan ponten makom ana ing robbahunyan pun gak enek pisan. Lah karena apa wis kabehipun Gusti ini? Nyata mriki wis gak kaya akal wis gak ngaku-ngakune. Ati yo gak ngaku-ngakune. Mboten pun sekabehane. Dadi apa? Menang. Napa salah? Mboten. Karena apa niki pun melalui proses. Proses ana ing nafsahun niku proses. Pengenalan ning nafsahun. Dikenali ning awake siji lan sijine, dikenali tugase dewi-dewi, akal tugase apa, ati tugase apa, nafsu tugase apa, iku tugase apa. Kan ngoten. Kaya mripat iki enek tugase, kaya kuping iki enek tugase. Nafas iki irung iki enek tugase. Lesan iki enek tugase. Iki pengenalan ana ing nafsahune. Ya temen niku njaba jero punan. Pengenalan sing ngoten niku. Lah supaya mengke melampah dadi piye? Adiki manginjak ten rope niku wau sehingga napa kula jenengan mboten wonten sing wonten nggih namung Gusti ini. Cara ucapane la ilaha illallah. Ya niku. Lah dene apa nek kula jenengan pun mlebeten la ilaha illallah. Masyaallah panggih. Sindarane gak duwe iki mboten wonten. Lah karena apa? Allah niku ghani wa sugih. Nah kono ge nek kekurangan mboten wonten. Mboten wonten. Cuman nek secara syariat disyariat malih. Sehingga pripun? Temliku ana ing hati sing jenaki afdalul zikri la ilaha illallah. Niku syariat. Awake iki maca ping 100 ning omah. Saben dina maca ping 100 sing kaya ngono, iso ndadekne iki apa? Nek kono ora bakal iki mufakir, Pak. Niki syariate ngoten. Lah maksud iki mang piye ya? Lah nek kono adiki mang pun mlebet teng la ilaha illallah, engko wis gak rumongsone. Rumangsa mengke ical tuyun. Rumangsa gak duwe, rumangsa iki mang miskin ke. Hilang kabeh. Ora apa sedayane kagungane Allah. Dan niku jerone ngoten jaba nggih niku wujude la ilaha illallah. Wujude nggih niku. Saben dina kula jenengan ucapne.
Jadi ora cuma ning akale tok, ora cuma ning atine tok. Ngantekno kono iki mang ilang. Ana ing kefanaane awake dhewe. Pun fana. Nah, pun fana wis gene rasa utawa rumangsa pun mboten enten. Tapi nek jeneng syariat maka ya rumangsa. Ya kan tem niku afdhalul zikri kan. Sing luwih utama ucapan iki ngapa? La ilaha illallah. Cara ucapan ngoten. Cara dijerone meneh apa? Meneng. Lah kenapa menengmu ku lho? Sing menengne Gusti Allah, obamu sing ngopane Gusti Allah. Dadi kan. Dadi njaba jero. Lah sehingga apa? Nek awet iki mang pun dilebet ning njaba yo ning jero yo dadi mangke gak nyalah-nyalane nih. Lah nek kono adi ora gumantung ning tulisan meneh. Gak gumantung ning pikiran atau gumantung ning ati mboten. Sedayane mangke gumantung ten Gusti Allah. Kenapa? Ning jabone ning lesane la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek pun terlebet niki wau pun kosong. Sehingga pikiran kali hati mendel sedaya. Lah mendele iki napa? Mendele iki nrimo apa sing dadi pawehe Gusti Allah. Dadi wujudne kalih pekerjaane awake dhewe. Lah niku kalih ngopi sing ngoten niki. Nah, nrimo. Kalih srawungane awake dhewe ning keluarga utawa ning masyarakat. Lah niku nrimo niku. Dadi aja ngantek ditingali. Nah ditingali berarti jeneng pikirane awake dhewe rumangsa iki mang nglakoni sing ngoten. Wong saben dina ati ya afdal dzikri la ilaha illallah. Lah karena apa? Nek kula jenengan pun ten la ilaha illallah nur ilahi. Sadurunge apa genek wonten krana iki mang kebuntel nafsune awake dhewe, kebuntel ambek akal, ambek ego, ambek hati. Hati iki gak mencorong. Redup. Nek sing ngaling-ngaling iki mang pun diilangi kabeh lah, nur ilahi ini mencorong. Sampai iki manggon ning dihai. Iki padang kabeh bunga. Nah, maksudnya padang iki adik kudu ngerti juga. Ya kadang ada kan enek panggonan sing gurung adik mang tau mara rono, adik mang rono. Bareng ngono piye? Timbul seudon-seudon iki peteng jan awake dhewe. Cek peteng iki. Ndang enek ngene, ndang enek ini. Iki peteng awake dhewe. Tapi temniku nek nur ilahine niki pun mencorong ten awake kula jenengan. Wujude temniku wau. Sehingga apa? Kining diae wis genek utawa wis gak nafsiri liya-liyane. Mboten ngoten niku. Ning diae wis ana apa-apa.
ning omah ya ora apa-apa, ning panggonan sing ngoten niku ya kene apa-apa. Karena apa? Nur iki mang wis gak kaling-kalingan mali. Dan iku lho. Sehingga nur ilahi sing mencorong ning awake dhewe kan. Lah panggonane ndi apa ning ati? Mboten. Mboten ten ati. Karena apa? Nur niku wis kabehane wujud sing ning ragane kula jenengan. Dan niku nuri. Sing kena diarani ABC ning niku nuri. Sehingga kula jenengan kula wujude ana Pak Deden mboten wonten, mboten Pak Deden. Kan kena wujude. Pak Jai lho, iki nure Pak Jai ku. Wujud ngono. Kenapa? Pun ketinggal wujudnya. Dan nek kula jenengan pun tauhid maring Gusti Allah, niki sanes nure Pak Jai tapi ki mandur Gusti Allah. Sehingga gak ning ati tok, gak ning pikiran. Sekabehane wujud iki. Dewe nyatane sing ngobani sikilmu sapa nggih Gustine. Sing ngobani tanganmu ya Gustine lho niku lho. Lambimu sing ngarani ya Gustine. Kupingmu sing ngrungokne ya Gustine. Mripatmu sing ndelok ya Gustine. Lah niku. Sehingga gak ning ati, tapi ning sekabehane wujud sing ana iki wae. Iki lho dari Gusti Allah. Nek wis kaya ngene, engko wis gak golek-golek meneh. Piye to nure Gusti Allah? Manggon ning ndi? Nek ngantuk ya dilem, Mas Agus. Ya baterai kesel lah. Awan fisiknya diperes. Lah supaya temlike wau njaba jero iki mang iki mang nglakoni sehingga sing njaba diwujudi ana ing mujine maring Gusti Allah. Dirupane ana ing salate. Dirupane ana ing wiritane. Dan itu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iki mensucikan Allah niku wae. Sehingga kono gak cuma ucapan tok. Jenenge suci wis kene apa-apa, wis kene noda, wis kene sampean ngarani apik utawa elek niku mboten. Niku mensucikan. Nah, iki masih ngarani iki apik, iki belum suci niku. Masih ternoda. Awet iki wang zikiran ana ing Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ucapane ngoten. Nah, ucapan iki lho memakili sangka sekabehane ana ing akbar Gusti Allah. Karena apa? Akbar tamriki wau ngeliputi ciptaane sedaya. Ora ning pikirane dhewe tok utawa ning ucapane tok. Sedaya niku. Lah mula sangga niku kula jenengan pun mlebeten alam rob sing ngoten niki ibadah sing model napa mawon engko wis ki enek golek pahala utawa ganjaran. Dan apa jenenge iki mang muji maring Gusti Allah. Nah iki mang golek ganjaran utawa pahala ikan arek TK dimin-min ben nglakoni. Lho kan ngoten.
Nah, tem mriki kula jenengan kan pun nyadari. Pun sadar. Lah kenapa? Sing duwe ganjaran iku sinten? Sing duwe pahala niku sinten? Sing duwe surga niku sinten? Allah. Nah, iki nyadari kabeh niki mang kagungane Gusti Allah. Lah iki lho, paham ana Gustine. Sehingga ibadah adik mang krana Allah bukan krana pahalane awake dhewe utawa ganjaran awake dhewe. Karena Allah sedaya. Nek wis krana Allah sedaya tembiku wau, wis gak gambar meneh pikiran awake dhewe. Gak gambar engko ning surga engko yo ngono, ning neraka yo gak gambar. Datose pun sasire Gusti Allah. Sehingga ibadah lakoni ibadah nggih tetap. Lakoni wiridan nggih tetap. Yen iku wau wujud syukure awake dhewe ning Gusti Allah. Muji maring Gusti Allah. Saksire jenengan kali bahasa Arab nggih monggo, kali bahasane jenengan ki ambak nggih monggo. Saksire. Tapi nek kono adiku dieling. Ucapan sing ngoten iki dudu utawa iki mangsa ngakibatne tenang awake dhewe iki ya dudu. Nah, adiku dieling ngono. Kenapa? Kadang adik kan gumantung ning ucapan. Gumantung ning kono. Aku nek gak ngucap iki bingung jian, lain lho gumantung. Aku nek gak zikir sing kene memang gak semangat. Nah, rasa-rasa sing ngoten niku wau iki dilereni. Kembali ke Allah niku wau. Sehingga zikiran napa mawon wis gak nimbulne rasa malih. Zikiran apa mawon, sebutan apa mawon. Pak kula nggih penak meneng nggih monggo. Ya kan. Pak kula tak zikiran hu Allah nggih monggo. Zikiran hu nggih monggo sak sering jenengan. Tapi nek kula jenengan dereng paham ning asmane Allah, ojo ngantek adike mang pikiran sing ngoten niku wae. Lah karena apa? Dina apa kula jenengan dereng paham ta mriku mengke nafsune sing timbul, pikirane sing muncul, gambaran-gambaran sing kaya ngono. Sing kono-kono apa? Ana ing nafsune iki mang duduhne keajaiban sing kaya ngono. Kaya ning nafsune duduhne kemandan-kemandan sing ngoten niku wae. Sehingga temen niku dipahami riyin apa sing didikirne. Dingertani riyin. Nek sing ngerti niki sekabehane Allah, nggih monggo Allah. Ana ing lisane, ana ing nafase, ana ing atine, ana ing roh. Sedayane mengki zikir. Lah menenge kula jenengan ngene nggih, nggih zikir kali Gusti Allah. Karena wis kene protes-protes kali Gusti Allah. Nek adike mangjik rupek iki jenenge protes iki. Adik majik sumpek iki protes maring Gusti Allah. Adik majik rumangsa kurang iki ya protes maring Gusti Allah. Adik manggrung apa niku rumangsa gak cukup sing ngoten nggih ya protes kali Gusti Allah. Sehingga sangka syariat ngakeh-kehna ana ing afdhalul zikri la ilaha illallah.
dikene ping 100, ping 1000, ping 4000. Lho yo monggo. Tapi nek ponten mriki wis genek wilangane neh. Wis genek hitungane meneh. Lah karena apa? Kedepan mripate awake dhewe la ilaha illallah niki una. Piye nek ngitung? Detak jantunge awake dhewe iki lho pun la ilaha illallah niku. Aktivitasé awake dhewe lho la ilaha illallah. Wah model piye aktivitasé awake dhewe niku wau la ilaha illallah. Wis gak diitung meneh. Wis gak mampu iki ngitung ya. Nalikane adik mang turu ya la ilaha illallah, nalikane adik mang sadar sing ngoten iki nggih la ilaha illallah. Dipun ngaten. Sakabehipun la ilaha illallah. Wis kene rasa meneh. Sing ngeneki namung Gusti. Lah temriku kan dibuktekne kalih donga-dongane Kanjeng Nabi. Apa nek rasane? Mboten wonten. Mboten wonten. Nah, padahal donga-dongane Kanjeng Nabi ini membersihkan kita sendiri. Membersihkan keakuan-keakuan ten awake kula jenengan. Kaya dongane kabeh turu. Nek kula mboten hafal. Jenengan hafal? Sinten hafal? Mboten hafal? Napa? Bismika ahya. Oh, bismika Allahumma ahya. Wa bismika amut. Lah temniku kan ajanipun jelas. Sing nurone, sing nangekne iki mang sinten? Kan Allah kan niku. Lho niku tauhid niku. Sing nguripne sinten? Allah. Sing matekne nggih Gusti Allah. Nah, kalau jenengan pun diajari tauhid maring Gusti Allah, sejatine Kanjeng Nabi. Ya krana temliku wau dereng paham temliku wau. Waduh ngene cah cilik, jenenge cah cilik. Lah donga niki kan cara dipahami. Kalih awake iki mang la ilaha illallah tanpa dipahami, jek luwih mulya iki mang. Kenapa? Awake iki mang la ilaha illallah ora ngerti. Gak ngerti. Adik iki mang wiritan napa niku ayat kursi ora ngerti apa-apa. Penting ngucapne. Tapi nek iki mang saben kabeh turu iki diucapne iki lho. Tetapi kalau Gusti Allah punan melebihi niki. Napa? Wis gene keakuan. Gak munculi keakuane ade mboten. Sehingga donga-dongane Kanjeng Nabi niki mboten wonten rasane. Karena tauhid sedaya niku. Tapi nek iki mang nyitane donga niki enek rasane. Rasa ayem, rasa bangga, rasa iki seneng, wah dongane mandi. Lah padahal nek kula jenengan kembali ke doa tidur iki mang, kayak nek kemanten mboten wonten. Mboten wonten kemanten.
Karena apa lho? Sing uripne ya Gusti Allah, sing matene ya Gusti Allah pripun nek mati. Emang ya sedaya mriko. Nah, temen iki lho, adik mang tanpa sadar kan. Adik mang wis di leboni tauhid maring Kanjeng Nabi sampun. Diulang tauhid sampun. Cuma adik mang gak sadar ning ngono. Malah iki mang gampangne. Iku dongane cah TK, ngene kan. Dongane cah TK. Padahal semua itu adalah pembersihan di diri kita. Pembersihan keakuan-keakuan di diri kita. Niku sampean tinggal sedayane donga-dongane Nabi. Masyaallah. Tauhid sedayane. Karena wis genek nafsu nek ngono. Pengen ngene, pengen mboten. Nah, karena apa? Kembali lagi kan. Ana ing sasai Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin. Ana ing sifate, ana ing akhlake. Sehingga ngekeki donga iki mang gawe apa? Ge ngresiki awake dhewe. Ogane pun iki mang dike numpang tujuane awake dhewe. Lho kadang ade kan ngono. Donga iki mang digawe kendaraan iki supaya apa tujuane ben lancar. Tapi nek Kanjeng Nabi mboten. Awake iki mang dikenali tauhid menika. Dilebokne ten tauhid menika Kanjeng Nabi. Kan gak sadar kami jadi. Cuma dimodok sepele. Nah, dinapa nek ucapan iku wau di ucapne tegese ana ing donga niku wau. Ora bakal ngimpi niku. Ora bakal. Nah, temriku napa balene kan nur ilahi niku wau. Lah sing nurune Gustine kok senengane Gustine. Cara wong dijarake apa? Gak mampu iki, mlebu rene gak mampu. Kenapa saking padange nur iki mang? Kaya barang negatif wis gak mampu nyidik. Apa pageran? Sanes. Sanes nih. Kenapa? Wau bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Gini ku nure Gusti Allah. Itu nyatanya diki mang gawe pageran, gawe mel-melan dewi, munggu ya diki mang pageran sing ampuh jebol ya, gitu. Kalian apa mau jebol? Karena apa? Temen iki wae kok iso dadi jebol. Napa niki mang nur iki mang redup. Krono adiki mang niat iki mang pageran ngegake pager supaya gene wong sing ndolimi awake dhewe. Kan tujuane ning ngono, kene sing ganggu awake dhewe, kene sing ngirim awake dhewe. Kan ngoten. Ya padahal kula jenengan pun di pare kali Kanjeng Nabi ana ing donga turun iki wae napa ki lho gawe. Supaya apa? Nur iki mang mencorong nur ilahi. Nek wis mencorong kaya ngono makhluk apa wae iki mang gak iso mlebu. Gak iso krana saking padhang iki mang gak mampu. Kaya makhluk iki mang masih tok iki wis urang. Ya kan ngaten.
kurang piye nek adikku wis diwarai. Kali Kanjeng Nabi ngoten niku wau. Lah kalau adike mang gampang. Ya krana krungu sadar. Sehingga golek donga-donga liyane. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sedaya kula njenengan saged dilampahne ngoten niku. Al-Fatihah. Ya kenapa? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.